luwih becik esok lu mbak itu baru flu lupa kalau nggak keluar ngapain apa? sampai lagi flu iwan dino rabu suaranya lebih bagus lagi Ya ampun maksudnya umbe irungnya tak niku balik kan halo kita ceritani asal ceritani tentang ceritani pripun nyong duwe kanca kanca neng kancaku picek matane loro picek nah terus kuwi arep rabi lucu rabi baru wis lakon rabi dijabno pengulu sama pemboten sah tapi kayaknya anu ya malam pertama sih ya malam pertama mlebu kamar ditutup brek terus kancaku ngomong sing picek ngomongnya mama ini kok mati lampu ya padahal matanya picek ya kan nah, oh enggak pak ini masih padam oh ya nah, terus mlebu kamar sing lanang karo sing wedok terus ambluk nang tempat tidur turun nang tempat tidur itu tidur bersama pertama kali di tempat tidur suami istri tanpa capok sing wedok mujur ngidul sing lanang mujur sing picek dan terus sing picek kuwi kan ora salah karo sirahe to tangane teplek ngemek bokong dilos-dilos terus sing lanang kuwi ngomongnya mama pipi mama halus banget ya padahal kuwi bokong terus kepriwe terus bokongnya pendek halus dilos-dilos ulus bareng wis diulus-ulus cilus saking ngursi bojone sing wedok bojone terus kan di ampet mergane nganti konek seru mundak tersinggung terus diampes ungine entute bang pes sing lanang mampu terus sing lanang takon mama belum gosok gigi ya padahal ku intut wong picek enak kowe terus sing lanang takon mama belum gosok gigi ya bocah wedok kelakuan melas jawab papa maaf ini bukan gigi papa tapi ini entut ini ilit mungkin begini sing tapi lega-legane kaya ngono dicritano iki fakta terus akhirnya pripun niku terjadi mboten ya tetep terjadi nah kuwi yang sing urung ngerti kowe belum ada lanjutnya besok tanggal berikutnya salah jalan mungkin salah jalan ya kudune depan ngerti mbak belakang sayang
Sesuk kowe melu aku berangkat ke rumahnya Mbak Niken. Kayu balsia dol. Ayo, barengan. Jalane wis mati. Minggu jalan ora tau tak pakani mati. Yo. Urip pono Sok betane antet dasare kiyaine sen luar biasa. sing bocah. Isi besok kena tajak terus. Aku itu paling senang dengan generasi seperti ini. Sok betane apik Pak Ken. Nggih. Terus cantikan, ya kan? Bat entrengan, Enteng tangan. walaupun motornya bocor tetap laporan pangkat. Yang paling istimewa ada dia. Alasan gelem dibayar murah. Kaya ngono kudu aku nggo semini gane karo penyanyi. Wong karan kene iki ya ora foto. Penyanyi iki nggo didata alasan werna-werna. Nyanyi pundi niki? Ya iki maksudnya penyanyi lagi datangnya alasan ora gelem. Ora karo bagi murung-murungke alasane salah catet padahal melu dalakon. Padahal bayarnya ya larang aku. Nggih. Nggih. Yuk. Jajal deh piye? Aku ya cetar iki. Nek aku iki tergantung nang ngarep, balane nang ngarep 10 juta, 9 juta aku kan bayar dirimu. Piro? 5 juta ya ora kuat. Ya kan? Wis didolke napa ngoten. Apa? Otone yo wani modal. Modal wis gampang lah. Udah madul. Sudah tukang iki moro. Rong wit. Ayo. Urip pono
aja. Kamu aja.